luar biasa jan serasi ya yen Mas Gareng joget walang kekek nyatane ya kewes luwes tenan mung Eka iki lho joget iki kok iso kaya denden sawah malan wong lek jenengan ngendikan denden sawah niku pun nek dulur mriki kon pun paham to Mas paham pripun oh kula ki malah ki biasane bintang tamu kali jenengan niku nuwun sewu Nuwun sewu teng mriko ngoten lek mlampah ngoten kok. Wah iki mbak iki. Barang kula ngejak mbake kamu munggah nuwun sewu lho Mas Cahyo. Pripun? Dagelane nyangking tremos. Wong kok awakmu nyambut gawe nang jenangan iki. Nang jenangan ning wates. Sing ngomong ning Medion sapa? Ya tegese awakmu ki lho dadi dagelan semono lawase dadi sinden kodang. Nyapa? Ambok ya ditambahi dhuwurmu. Lho, iki ngono jenenge wong sing ngirit. Ora sombong jenenge kuwi apa? Hemat pangkal kaya. Jare ngendikane Pak Yoyok kae. Hemat pangkal kaya apa? Lah iya to. Lah nek kowe ya, aku ngene iki ndandake seragam. Iya. Setengah meter cukup, nggih mlebet awakku cukup. Lah iki dhuwur ngene iki nek arep buntel sok kangelan iki. Sok Kak, lek jenenge sandangan penganggo. Iya. Kuwi ora dicocokne karo meteran. Heeh, lah piye? Ya patute wong nyawang nuwun sewu lho kados Mas Cahyo Pideksa. Heeh. Ngoten niku beskape sae, gedhe dhuwur ganteng. Bojone nggih pesinden, garwane ya pesinden. Bu Kesi ya cantik, ya kewes. Ngeten iki. Ha kaya awakmu. Aku wong loro mlaku karo panjenengan mau apa? Kaya nyangking tremos. Padha kene coba. Aku ditekoki Pak Lurah sapa jenenge Munaji? Pak Munaji, heeh. Arek ning ndi to, Kak? Bar tuku wedhus kurban, Pak, aku ngono. Lah padha kono kok iso den-den sawah kene kaya trema sapa sing ora lara atine? Ya lara atimu awakmu didangu Mbah Lurah jarene ngono to. Lah aku dangu Pak Carik ya ngene. Awakmu rono aku budal ning pasar jenangan nuwun sewu. Nuwun sewu Mas Gareng badhe tindak pundi arep buang batang. Oh tegese awake dhewe mlaku-mlaku karo gandengan terus sijine nyangking batang ngono to. Karepmu ngono to? Iya. Tuas tak kira aku batange. Aku mboten kok wau penonton ingkang mriko wau nggih sami ngrasani. Pripun Mas jenengan minggah sarimbit cobi mang gandengan piyai kalih. Nggih nuwun sewu mlampahipun kula mriko. Alhamdulillah, Nduk. Manut Mas Cahyo, Nduk. Ya Allah. Terus mlaku alon-alon mriki nggih. Nggih. Alhamdulillah siji, loro, telu. Ya ampun, sing putri kaya Sri Huning. Sing kakung kaya serigala. Piye? Mas Cahyo. Napa? Iso gaglak kono lho. Lho kok iso serigala. Paling boten gandes luas. Nyawiji dadi siji ya Nduk ya. Niki wonten laladan wates jenangan Ponorogo. Kebak ing kamulyan penontone kathah, dulure kathah sedaya guyub kelawan rukun. Menika
pusaraning adil termasuk pucuk pimpinan panjenenganipun beliau Bapak Munaji. Luar biasa saestu Mas Gareng Pak Yoyo. Luar biasa Nderek pripun? sekedhik matur, nderek bingah, nderek mongkok bombong atase nganu wates jenengan sudah nan lama 8 tahun lamanya tidak wayangan dalu menika disekseni wayangan setelah sekian lama. Tepuk tangan kagem panjenengan sedaya jenengan wates kene. Kandhane mula kena diomongne Mas nggih. Pripun? Wong desa mawa cara, negara mawa tata. Piye? Paribasane nek nang nggonku enek jenenge sedekah bumi, Iya. sedekah lemah, sedekah bantala. Ning lek kene jenenge bersih desa. Iya. Rena telu kuwi Ning mau. kulon kono enek sing ngarani legenonan ya ana. Legenunan enek kono ya eneng neh ngarani jenenge selonan. Apitan. Apitan ning sing bener kuwi jenenge sedekah bumi, sedekah lemah, sedekah bantala. Lho apa enek werdine dhewe-dhewe ngono kuwi. Nggih enten kok wong aku ki iso ngomong ya iso njlentrehne. Artine ono enten. Sing sepisan jenenge sedekah bumi. Oh, sedekah bumi kuwi. Bumi ki tegese bungaing manah tansah migunani. Kuwi Migunani tumrape masyarakat sing manggone sak dhuwuring bumi. Mergo bumi ya ditanduri, dinggoni. Terus enek napa meneh? Sedekah lemah Lemah. Terus kanggone wong sing wis bangun bali wisma, sing wong wis omah-omah, lemah kalem-kalem muga-muga bisa gek gawe omah. artine kok iso kuwi. Lho kok kandhane aku ki angger lunas yo ngene iki kok. Iya. Iya. Luar biasa jan bathok bulu isi ndut kowe. Isi madu. Madune njeglok ning ngisor ndut. Aja ndut. Apa? Iki isine pasir tras. Gone Pak Agus. Lho Pak Agus kok iki semunggane dadi utekku ki isine ki gur pasir tras kaya. Ya, terus- Sedekah lemah enek sing keri dhewe sedekah bantala. Sedekah bantala artine Tegese yen wis kalungsur ban aja kulina tumindak barang sing ngala. hebat No, kok. dadi pinter. haji yang mabrur. Haji yang mabrur. Haji yang baik. Aja kaya nggonmu kae. Piye? Nggonmu kae haji tomat. Haji tomat kuwi. Budal tobat mulih kumat. Oh enek artine ya. Nek Haji Wahyu kae Ya Haji Wahyu ya tegese ya tumiba ning alam donya wong ki dititahne dadi haji kaya beliau Bapak Sumar Bagyo Gareng Semarang. kuwi anu Wahyu ya. Wahyu. Ora tapi Wahyu nggonku ke mergo sawahe payu terus go munggah gaji. Dadi jenenge Haji Wahyu. Haji Wahyu. Iya. Tegese haji sawahe wis Yu. payu. Munggah. Enek neh apa ora nggonmu hajine? Ya wis kuwi tok. Ming Haji Wahyu kuwi. Lek hajah nggenku enek. Hajah sinten? Hajah mutmainah. Oh, Nggih. Hajah mutmainah. Mergo pancen wis tobat, mbiyen nun sewu wong wedok sing nuwakal banget, barang munggah kaji tobat terus mulih ditambahi jeneng, ya kuwi hajah mutmainah. Tegesipun apa Mas? Biyen Cahyo? nalika urung hajah iku lino ngemuti barang sing ra genah dadi mutmainah. Umut barang sing ora genah kuwi sing kaya piye ya Mas? Ya barakane permen. Marai ning untu gak apik ya. Alah nyang untu marai ogak, marai ompong, marai grepes kuwi ya kuwi. Iya, Mula kok ya kados sedulur jenengan tenggene wates niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Kebaking kamulyan dulur-dulur kula niku nunggal rasa, nunggal tresna bengi iki ngenekne wayangan Ya. gelar kelir Nggih. kanthi dalang kicah Yokuntadi. Alhamdulillah ngendikane Mas Dalang wau wis ora saneka warna perwuwung 100.000. Luar biasa lho, rekor lho niku. Nggih, sak wuwung 100.000. Nggonku tarik 5.000 gemreneng lho, Mas. Lah iya. Nggih, wong nggen kula wis ditarik 5.000 gemreneng lho. Lah nggonku meneh Apa? malah nggumun ora tau enek wayangan. Wayangan pisane ora enek sing dodol. Lah terus
Ya wis sepi ngono sing ndelok hansip loro karo sing Pak Lurah 5 ngono tok. Ya kuwi kudu ditingkatne kaya beliau Pak Munaji kene. Ya luar biasa Mas karukunane bakul-bakul ndalan kebak kabeh. Lah kuwi sing jenenge rejeki ora dienggo awake dhewe. Keluarga ageng wates kene nyatane awake dhewe lan Pak Yoyok sak keluarga kene dirawuhne ana kene to. Alhamdulillah. Ketumrapan rezekine keluarga ageng jenengan kene. Ora mung awake dhewe tok sing ketumrapan, para bakul-bakul sing ana kono kae ya ketumrapan rezekine keluarga ageng kene. Muga-muga keluarga ageng kene tansah pinaringan rezeki ingkang kathah. Amin. Rezeki ingkang berkah. Amin. Pinaringan sehat. Amin. Lan panjang yuswa. Amin. Sing urung entuk jodoh kaya sing ngomong ya ta. Muga-muga ndang entuk jodoh. Amin. Sing wis duwe bojo, muga-muga tambah ya Mas. Tambah berkahe, tambah berkahe kakantenan putra lan putri ingkang soleh lan solehah ngono lho. Amin. Wah, ibu-ibu langsung nyekaprut kabeh. Nah, tambah berkahe ngono. Pamane sing duwe utang, muga-muga sing diutangi ya ndang lali ya. Nek ngono semangat kabeh. Kok iso utang ndang lali malah dikropyok wong pirang-pirang. Lah nek ikhlas ngono lho, tapi ya jenenge nek utang ki kudu ndang nyarutang. Lah ya ngono to. Iya, wong Saling urip. mengingatkan. Betul. Bahu membahu kaya Betul. keluarga ageng kene. Keluarga ageng jenengan wates pripun kabare? Pangestunipun lak nggih sae to? Alhamdulillah panjenengan mriksani Mas Gareng kabul saking Pacitan. Sae nggih? Mas Gareng sae napa sae? Sae. Dalem piye? Mangkato dhewe. Lho iki sik anu adicara sak lajenge sik eneki Apa-apa apik iki. brobosan. Kok yo kulino awakmu lho. Arep urip ning alam donya kok yo nyedane kancane kowe kok. Paling ora awake dhewe najan jenengku Kabul nuwun sewu lho nggih. Piye? Najan jenengku Kabul kula ki asli Pacitan. Leres. Kecamatane Tegalombok niku desane Taunan Baru. Loh, iki nuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Niki sing teng YouTube Lho. sing kulino aku ndelok asmane Mas Garangan Pacitan iki. Yo iki Iki apa? Garangan Pacitan. Jarangan gerawut nggonmu iku. Kok iso Ya kaya jare Pak Yoyo ke nek gendeng Surakarta Surakartan. Lek Sragen Sragenan. Sragenan. Lek Ngayogja Ngayogjan. Lah nek Gareng Garangan. luwak. Kok ya Sik mau Mas Gareng mau alamate desane pundi? Lho lek kula nggih tetep Pacitan, Pacitan, Kecamatan Tegalombok, Desa. Taunan Baru. Mbok menawi Mas Cahyo Kuntadi jangkepipun Kula Karanganyar, Terus? Kecamatan Jaten, Nggih. Desa Jaten, Sawan kampungipun. sami kali Mbak biasa. Kesi nggih. Sami. Alhamdulillah. Mbak Ika yo ditepangke. no. Nah. Luar biasa Pak Dalang Kondang yo dosen isi Surakarta. Betul. Saka Karanganyar Jaten. Wah, jan moncer sansaya. Rungokno dhisik Pacitan, Tegalombok, Taunan Baru. Nggih. Mas Cahyo Yoyo Karanganyar Jaten. Dalang Kondang dosen isi Surakarta tambah le misuwur moncer asmane. Luar biasa. Mas Gareng saking Pacitan. Wah, jan hebat nggih. Mas Mbak Cahyo. Eka saka Kula- Kabupaten Sragen. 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 Nah, men kenal. Nggih. Terus kecamatan? Saking Sragen Sukodono. Kecamatan Sukodono. Nggih. Desa Desanipun Baliharjo. Lah Dusunipun? ngaten to, Mas nika Pacitan panjenengan Jaten. Ya. Karanganyar. Kula saking Sragen Sukodono Baliharjo. Pun wah niku. Dusune. Anu. Gitu. Ingkang sami dahar menika. Dusune. Aja Kecamatane ngendi, Nduk? Kecamatan ngendi, Nduk? saking Sukodono. Heeh, desane Baliharjo. dusune. Jumbleng dadi. Coba. Eka. Pak Mas Cahyo lho, Jaten Karanganyar. Aku Tegalombok Pacitan. Awakmu Karanganyar Sukodono, dusune ngendi? Sragen Sukodono Baliharjo. Dukuwe jumbleng coba. Apa nak? Dukuwe kuwi mau lah aku rung krungu lho. Dukuwe apa? Bisi ana lho. Jumbleng.
Mas Cahyo kula kok mak teratap ngono to. Lah iya. Dukuh kok kaya nek mburi kono sing ora nek kuncine mau. Lah encen jenenge kuwi nek piyai kene do gemujengi nek kene ya padha berarti. Ya padha to. Wah kowe nek kono mau ya ndelalah ora nek ciduke kok. Lah terus kowe mau njaluk obat karo Pak Munadi? Iya aku njaluk kayak obat karo Pak Pun. Kayak obat apa? Alah tak obat tabitne. Lah Gila nih kowe iki kok iso. niki kata sangat pamundhut Mbak Eka Mas Gareng. Nggih, Pak Yoyo. Siap. Ugi wau wonten sing ngersake Mbak Eka supaya ngendang. Lho Ide. niku. Iku wis jelas. Oh, diaturake. Nggih. Terus menika saking kawula Haryadi nggih. Nyuwun gending gelo. Gelo. Salam kagem lingkungan RT 2 RW 2 Krajan Wates berkah barokah. Amin. Nggih. Pak Dalang nyuwun gending campur sari nggih. Saking kula RT 1 RW 1 Pakel pundi niki Pak? Talun. Pakel talun. Nggih. Talun Wates Krajan Kidul Dewi matur nuwun nggih. Terus kagem Mbak Winong, wenduk ki Nduk. Nggih. Mbak Winong yang manis dan imut saya minta gending tambal ban nggih. Saking kula Pak Suwari Semanding Jenangan nggih Ponorogo. Sugeng dalu Mas Cahyo kula nyuwun gending gubuk asmara dibawani Joko Mlarat. Saking kula Misni apa iki Glebot Krajan Kemiri Jenangan. Ayo Kemiri wingi wis wayangan. Nggih salam kagem Pak Lurah Nur nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Pak Dalang, kula Mbah Untung sing Mbau Reksa. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagune Sesideman nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih sami-sami. Request lagu Rujak Jeruk dari penggemar wayang kulit di Wates Kidul. Pak Sias. Nah nggih niku pamundhute. Sampun Mas Cahyo. Sampun. Niki ketawisipun nggih Mbak Eka nggih pikantuk welingan utawi niki amplop pim ngingking. Nggih. Alhamdulillah. Kula dipun Nggih. titipi kalih anu Panitia. Pak Panitia asmane Pak Jenggot Nggih, wonten kalih dulur Pak Agus. Agus. Nggih Saking kalih dulur-dulur anu rong dusun kene kabeh. Pak Kepala Sekolah Pak Sus wau nggih titip. Pak Susilo. Nggih menika anu monggo Biung dipun waos. Pripun? Wonten titipan Akeh layang. men. Lah nggih mbok anu menawa enten pemundhutan lagon apa pripun? Lah nggih Lho ki tenanan to iki? Nggih, Estu, saestu niku. Estu Pak Cahyo pripun? Dipun waos tunggal-tunggal mboten menapa. Wah, iki. Sik lek ngono awakmu nembang sik aku tak karo maca lho semene kean kok. Niku Niku anu, napa-napa Mas saged- niku tanahipun dulur mriki niki supados jenengan waos Saking- setunggal boko setunggal. Saking jaba niku pun anu. Jabane tok mawon Nah, sampun. niku nggih. Nggih. Bojo loro atas nama warga masyarakat. Ya, satu. Bojo loro melih. Ya, dua. Bojo loro meneh. Telu. Iki piye to iki maksude iki? Pun to. Mboten ngertos. Bojo loro. Nggih, papat. Bojo loro saking warga masyarakat Wates, bojo loro meneh. Lima. Yo apa to iki? Mbak Win nyuwun lagu Podang Kuning. Lah rada beda ngene lho ora. Nggih, alhamdulillah. Bojo loro, bojo loro, bojo loro, bojo loro, bojo loro, kabeh bojo loro dan lain sebagainya. Wis. Nggih, tepuk tangan untuk lagu Bojo Loro. Eka. Jenenge apa to? Eka. Iki ra mung loro malian. Nggih. Pinten? Gandeng iki layange 10 berarti malah bojone 20 no malian. Nggih. Awakmu ya entuk titipan diatur kesisan. Kula waos pindah nggih Mas nggih. Monggo. Nggih, ya Allah, aku iki wis kabeh dulur kene iki dulur kerajaan iki kok ya ngantek sak menembiyane iki. Ning niki rada dangu niki damel anu kok napa niku udarasa. Pripun? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula dulur-dulur Wates Jenangan. Sepindah nyuwun gendeng ingkang jumbuh kalih kawontenan, ingkang jumbuh kalih kahanan, ingkang jumbuh kalih dalu menika lakonipun. Ingkang sepindah menika Podang Kuning, angka kalih menika Bojo Loro. Tengah melu to kuwi. Kok enek etos itu delok. Nggih. Angka 3 niku nggih nuwun sewu assalamualaikum. Kula nyuwun gending ingkang nyemek-nyemek, Nggih. langgam,
bojo loro. Sik to Mas. Ngopo to iki yo jalukane masyarakat kok. Mosok langgam ini bojo loro. Langgam kok yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending sing nyemek-nyemek mat-matan pelok barang. Bojo loro. Sudah bojo loro kabeh to Mas. Kula ngumpul lho Mas. Nggih. Tasih, Wonten dawuh. tasih napa telas? Nggih, tesih. Lah niki enten Beda iki Mas, beda iki. Niku assalamualaikum. Kula nyuwun gending pelok 6. Nah, iki. Kalih pelok barang, kalih slendro manyura. Beda iki nek beda. Mau pek barang. Niki lagonipun pamer bojo. Enek panggah bojone panggah melu ae to Mas Nggih, aku. gumun Wis kok. nyaput to kok kabeh bojo loro iki Aku yo. yang gumun. Ingkang angka 5 Mas Cahyo. Nggih. Niki nggih sami mawon nyuwun lagon pamer bojo. Sing terakhir Mas Cahyo. Nggih. Nyuwun lagon melih pamer kok remasaku kok ya kabeh sameten pun niki kula setorne teng jenengan. Nggih, dipun pinangkani setunggal mongko setunggal. Nggih. Alhamdulillah. Kawontenane nggih mekaten Byong, Nggih. kula namung ngaturke dumateng panjenengan. Nggih, nggih. Kula ki nggih namung- Cobi Mbak Eka ingkang dipun aturaken langkung rumiyin podang kuning rumiyin. Nggih, Monggo. kodang kuning. Nggih, nggih. Awake dhewe wong loro ya. Iya wong loro Ning kowe aja apa? aja body shaming ning aku. Ya ora, ya aku tak cocokne karo kahanan to, Kak. Ya ora to, ya kudune dialem apa piye Ya ngono. yo aku tak cocokne karo kahanan iki. Oh, ngono. Kaya kahanan Madangkara bengi iki. Nggih. Muga digungani kalih dulur wates jenangan Mas Cahyo. Amin. Ngagemipun menika mawi coklat. Iki coklat terus itu. Oh piye Tegese coklat? dulur wates jenangan niki kalih Madangkara menika cocok dan melekat. Nggih. Nek Pak Yoyo ngageme biru. Biru niku dulur-dulur wates jenangan muga-muga bisa rukun. Kun. Nah. Lah nek mbak-mbak pesindan ingkang cantik Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Dian, Bu Sukesi Rahayu. Warnane dongker. Mbak Gisel. Ayo, warnane biru dongker. dongker. Warnane dongker. Wong ke kudu dong ora kena nyengker. Nyengker ya, Pak? Nyengker ke tugune ndelikne. Oh, Ngono lho. nyengker. Dadine tiyang niku kudune los. Lah, nyoh kono, nyoh kene, nyoh kono, nyoh kene ngoten. Nah aku ijo nom. Ijo nom tegese kowe iki pakanan wedhus domba. Berarti sing mangan kowe, Nyuk. Ya ora to, lah iki kan ya jenenge ijo. Oh, aku ngerti. Kowe, oh aku ijo nom. Kowe ijo botol. Ngerti aku? Apa? Tarah duwemu ya kuwi, tak kencani ijo nom malah kowe gawe kuwi kok. Ka sepelmu wingi jalukmu biru dongkel kadung lawas eneke gorigi lho. Ya, Kuwi ya. kok njaluk Pak Lurah. Pak Lurah nggih. Pak Munaji alhamdulillah. Wilujeng lenggah Pak Munaji. Alhamdulillah wonten panjenenganipun beliau Bapak Camat, Bapak Dewan, para kadang sutresna sedulur wates jenangan Mbak Eka. Nggih. Lurah-lurah sak kecamatan jenangan sedaya rawuh wonten lapangan wates jenangan. Nggih. Luar biasa. Monggo dipun Nembang aturaken. sik yo, nembang karo Podang aku. kuning sak bawane Mbak Eka. Nggih. Senadyan wucu temong paksi agawe talineng Mas Cahyo, Dalem. kula ngomong nih kaya nyangking tremos kula dosa. Ngopo? Jebul kaya tremos suarane mending, Mas. Oh, tenan. Oh. Tremos isine banyu anget kok. Nggih. Nggih, tenggorokan apik, nggih kesehatan ya bergas. Nek tremos kuwi sine banyu aki, arep kowe? Ora, ki aku ki tresno karo panjenengan, mulane jenengan aja tak siya karo aku ya. Ya aku ora ndak sio malang siliramu, Mas. Iya. Ning kadung kahanan kaya tremos ya tak betah-betah. Panjenengan ki lho, aku ki nganggep panjenengan ki wis ora karo wong liya, panjenengan ki wis tak anggep.
Wis tak anggap piye ya seniorku dhewe wong sing tak tresnani. Ewadene to aku ki ora duwe kangmas. Panjenengan ya wis iso dadi suling kangmasku. Panjenengan ya wis dadi kangmasku dhewe. Alhamdulillah. Ewadene kok aku ki ora duwe pakde. Panjenengan ya iso dadi pakdeku. Alhamdulillah. Ngomong karo aku. Alhamdulillah. Ewadene to bapakku lagi tindak. Panjenengan ya iso dadi bapakku. Alhamdulillah. Ning ewadene ya to. Aku ora duwe ingon-ingon. Panjenengan ki iso dadi anu nglipur marang atiku sing lagi. Ora apa-apa aku dadi ingon-ingonmu. Ora apa-apa aku dadi ingon-ingonmu ora apa-apa. Apa to? Kowe ku wayah turu ndang tak gugah wae. Lha piye? Kok kulino lha aku nek kurung ngruthuk ning dhuwur kok ya. Aja to. Kulino. Kowe Kancane kadung dibombok penak-penak joke nang nggon ingon-ingon. iso menghibur hatiku sing lagi susah. Ya iso to kok ya. Iya. Halus manis. Halus manis. Iya ya. Dikasih ki tetep gatekke karo aku lho. Ya ya wong budosan lho, Dok. Iya. Padane awake dhewe kok ya. Ngasine aku ki ya lali. Aja kuwi ngomong-ngomong. Lali Lali ki kok omong sandangane iki. menungso kok. Iya. Pamane ra entuk lali ya aja dadi menungso. Dadi apa? Dadi ya kirik ngono apa piye kowe? Ah kirek gelem lali kok. Enek sampeyan aja kirik deh. Apa? Asu. Oh, asu ya gelem lali lho. Asu gelem lali. Ibu bunga henga. Kok wis kuwi rung-rung? Lah nggih. Urung. Alus Ibu bunga manis. yen umpamane alus manis. Eka, aku kadung doprok kendeken kok lek ngendhok piye? Aja ndaprak. Apa? Karburatormu klengsreh kok. Iki wis didol ning cacah kono kok pisan. Wis digit latu-latu iki, Bang. Alus ya. Alus manis nangsa make. Ki nek pamane aku ngene lak ya kuwi tukon pira ngono lak ya ngono. Lakumu sing biasa ngono lho kok iso. Iki mau aku dadekne kethek saiki adekne korban kok tukon pira usum wedhus lanang lho iki. Usum korban lho iki. Sing dadekke sapa? Oh ya ya wis manut. Wes suwe nggon kula Nonano. kowe iki nyapa? Kowe iso bawa, coba bawa ndang. Goleki. Lambemu ki lho biasa gak iso to. Nek bawa nek goleki. Melok bawa pisan lho cakepku mbok obok-obok. Lho lambemu jengat. Ya aku madakne, nadane karo swarane kuwi lho. Iya, Ndang. Goleki si podang jana. Ya ya, iki cengkok sabo kali yo ngene iki. Lho kok iso lho? Lho jenang ngerti ngerti mak prot ngono terus piye? Biasa lho. Ora apa-apa aku mburi wis go cikrak. Lagi ibu. Bunga henga tiku Anu. nyanding bisa dadi tombo Nah, saiki gandeng Mbak Eka iki kondange uget-uget. Aku ngerti disebut uget-uget pancen joget iki pancen ya unik kaya uget-uget. Leres Mas Ahyo, leres. Coba kaya apa pamerno uget-ugetmu ning kene, mulai bar nembang langsung ae mulih ning Jumbleng. Dadi ki uget-uget ki ngono ya. Asale saka Jumbleng ngono. Iya. Masa aku dadi sinden telek kok iso. Ora, Eka. Tapi
Ngapa? Kowe ndodok Ngapa? tak sentor. Tapi aku bangga menjadi telek. Lho kok iso? Nun sewu lho. Napa? Bopo Kapolsek, Iya. Bopo dan Ramil, Bopo Lurah sekecamatan Jenangan kene. Iki tak kira mbok pejabat ngendi wae ora wani karo telek. Lha kok iso? Tenan kuwi telek kuwi senjata sing paling ampuh. Lha kok iso? Mbok sapa awakmu mesti kalah karo telek. Upamakno. Wani ngidak telek, sida pincang sikilmu. Eleh. Kok iso lho? Lah iya kena telek, aduh to. Aduh to. Ayo, ya para. Upamane iki telek, Heeh. tidak nek. Oh iya. Ning Iya. aku duwe. Ngopo? Telek apa sing ora mambu? Oh. Ya kabeh telek umume mambu. Ora mungkin. Mambu Telek ya, Pak. garing, telek garing. Alah salah. Telek pitik. Alah salah. Lho kabeh mambu. Ora. Apa? Lha apa? Telek dipoto. Mbok delok. Reng. Kowe ngerti telek sapi jenenge apa? Lah tretong to, Mas. Telek pitik, Alah ya telek ya lencung. telek wedhus. Alah intil, Mas. Gampang nggonku ingon-ingonku 6 arep tangge korban blas. Pinter ya. Layak kowe jodohmu angel lah pikiranmu telek tok kaya ngono. Awakmu nek cara daran ngono, Mas? Heeh. Sego goreng karo maksudnya kuwi iwak pitik digoreng karo iwak pitik entah seneng. Oh, pitik sego goreng no, Mak. Iwak pitik entah kuwi lho. Heeh. Seneng. Ya emoh. Alah telek. Digoreng. Garep. Lah, telek. Wah. Bareng telek digoreng semangat. Pokoke kowe cah loro iki sak rombongan. Kowe iki kok iso awake dhewe iki lho. Jajal kuwi mau piye? Iwak pitik entah kowe. Ya emoh, goblok. Alah telek. Haram. Telek. Ndak Telek alah digoreng. Yo gelem. Lah. Ora percaya? Ayo. Reng, Ora percaya. Dalam Mas. sampean ayam goreng doyan. Ya nggih, niku remenan kula Entah. tane ayam Lek goreng. ayam entah, Empun. gumbal lek digoreng, Walah, seneng. Lah. panganane telek karo gumbal. Rek. Ora gur telek tok. Gumbal barang ya dimplok. Iki Oke, dagelan klop, kondang klop. lho saka Pacitan lho kowe. Ora apa-apa aku mangan gombal karo telek ora apa-apa. Wong pangananku ya gur kuwi kok ya. Ayo, pokoke dagelan loro, pelawak loro, bintang loro ki asine sak paket. Pripun? Siji telek, siji jumbleng, dadi sak enggon dek. Lah iki wau pun kula ngomong kan tak lebokne nggonmu kok. Tapi telek kuwi sangat berguna, Mas. Kok iso? Keluarga ageng kene tetanemane mesti dirabuk nganggo apa? Organik. Nganggo rabuk telek. Heeh, utawi kotoran hewan. Lah, apuk telek kuwi mau ya berguna meneh. Apa? Gas sing dienggo para ibu-ibu masak kuwi mau saka apa? Saka Kotoran hewan saka telek sapi. Iya. Diolah menjadi gas LPG. Betul. Lah kuwi telek. Mongko aku bangga hidup telek. Hidup gombal. Asaku kok ya. Ya. Wong ngidep Pak Agus kok ngundang telek karo gombal. Ya, nggih. Monggo diaturaken Lanjut podang nggih. kuninge, Oh, Mbak aku Eka. Mosok enek telek nyindeni Pak Yoyok ya. Iya. Berarti lak yo kono rombongane to. Penting aku nggawa gombal kok tak kudungi kan wis bar. Nggih. Monggo diaturaken podang kuning dados. Yuk. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Ini nak. Anggolek Ini perso. sing tak sayang. Iya. Obeng midarang nggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti Oh. bengi.
Jogetane jan luar biasa Mbak Eka. Nggih biasa luar. Iya. Sik tak selani dhisik. Bar iki sampean persiapan ngendang Bojo loro. Gelo. Oh mboten. Kula kinten bojo loro. Apa? Mboten. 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 Gelo. Nggih. Aku kudu nang bojo loro ae kok. Aku ya iya kok ya. Nggih. Ning gelo kok Mas. Iya. Nggih. Niki enten sing ngersake tambal ban dhisik. Ayo. Nggih. Alhamdulillah. Coba Nduk nong karo ayo bir berdua bir. Ayo kaya apa. Nggih, pamundhut diaturake bar iki Mbak Eka meneh. Nggih. Kowe awake dhewe spesial ya, Nduk ya. Apa? Aku pamer bojo, awakmu Bojo loro. ulah tenane. Piye ta? Oh kuwi siji yang duwe urung to lho. Oh iya ya. Kok wis aku guru bojone loro. Ya omongno to keluarga ageng kene mbok menawa golek mantu sing iso menek kambil. Lah golek mantu. Aku lho. Awakmu kaya tremos ki iso menek kambil. Lah kambil jeglok tak tumpaki iso. Ya malah kaya Lah kan menek kambil ya Pak ya. Ini bolong kabeh iki. Iki Pak Bambang, Pak Sugeng, Pak Cipto. Pak Kasidi iki. aku apal siji karo Pak D kae. Sama? Dilamin kae. Apal aku. Syukur jeplak ae ora. Iki lho ora enek loro iki lho. Ayo. Nggih, niki Mbak Birgita kali Mbak Wino. Nggih. Yeh, Kak, ngene iki. Aku ngerti. Kawibawan wis kecekel. Heeh, piye? Nuwun sewu. Mbak Birgita, Mbak Birgita. Heeh, terus? Lah enek Mbak Wino, Mbak Wino. Heeh. Awakmu budal kabeh mesti abyung. Weh, tremos. Ora kok mau enek sing siji mau ora. Apa? Rada mendukung aku. Apa? Aku teko nggon bakul-bakul mau ngene. Gentone liwat ngono. Coba kowe ning tengah kono. Ning tengah. Aku dengi krungu ceret-ceret ngono ora gur ngono tok. Sing ngrasani sapa? Sing ngomong sapa? Ceret ngono aku dengi krungu. Ngawur. Asline cepuk blewah. Ngono. Kowe ning tengah coba diapit Mbak Birgita karo
Mbak Mbak Minong. Minong. Coba Mbak Birgita nyuwun sewu Mbak Birgita. Ya. Diapit. Oh, diapit. Iki mbok kapakne to, Kak? Lho kuwi iki jare Mbak Birgita karo Mbak Minong cantik. Apa ora seneng nek dingonoke? Ya seneng, Kak. Piye? Tapi ya kudu ku matai dengkule. Kok ya mbok. Lah kowe dipepet ngono kok rumah saku rada ndredeg-ndredeg. Lho, Kak, aku kancane Kang Lamin kae dadi iso kugur cawang tok. Mepet tenan ya bingung. Kowe dipepet kok rumah saku enek muni matus ngono apa, Mang? Kuwi mau tremosku kecer sithik. Lu ini omong apa? Gue kagak ngerti Nah, omongan kapok lu. we. Iki saka Jakarta Omong apa? iki. Soalnya gue itu anak Jaksel, Jakarta Kidul. Selatan ya ampun. Bahasa Jawane lek kidul. Layak tadi dienggo-enggoan nada tiba. Tiba itu apa? Tiba itu artinya glundung. Bayo, glundung. Seto, saya perlu tahu harus ngendi tur Jaksel nek Bayo iki. Kan Jakarta Kidul. Soalnya Bayo. Mulanya tadi kan ya tiba dienggo-enggoan. Ya, tadi numpak bis. Numpak bis ya, kamu tadi sangu teh gendul ya. Teh gendul. Ucapan untuk warga masyarakat Wates apa Mbak Birgita? Nggih, mugi-mugi sugeng dalu Bapak Ibu. Sehat sedaya nggih. Ya, penontonnya kuwatan Pak tibake sampai tekan kono ya Allah. Pirang-pirang toh? Nggih, Pak. Nggih. Penontonnya pirang-pirang sing nanggap arang-arang. Mugi-mugi bibar niki mengke acara teng mriki nggih gilir gemato. Nggih. Nggih, ndherek donga nggih Bapak Ibu, mugi panjenengan sehat sedaya. Amin. Kathah rezekinipun nggih to, ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Gemah ripah loh Jinawi. Ketot tentrem tur kerto raharja. Tumak minah. Terus Ono coroko. Toto sawala. Ben lengkap ya, Mas. Mbak Pak Winong. Winong. Iya, Ucapan selamat kalau saya Pak, saya mau doain yang cekak-cekak aja. Iya, cekak iya. Ya supaya endang-endang. Iya, pokoknya yang penting semuanya selamat, bahagia, sehat selalu. Nah, malah saya tuh butuh didoain ini masyarakat sini. Wates jenengan. Saya butuh didoain. Nah, Monggo. Dungane apa? Doain, nah, saya kan kemarin toh Pak habis patah hati toh. Ya itu didoain semoga saya sedang itu ngono loh Pak. Amin lho, rasa ado-ado. Amin. Iki jomblo iki gareng. Masa ngono sean? Yen upamane aku ora arep awakmu ya tak golekne sing meneng. Siapa contohnya? Goreng. Iki ya jomblo iki. Enggak mau. kowe iki aja mandang ngono, gorin iki tak pawakane lemu. Iki angel golekane iki. Lemu ngene iki angel golekane. Ndak tapi ya iki koyo apa yo modele lho. Alah kowe nek pamane tahun baru iki kok ning ngarepan disumpet memenak tor. Tunggu padha. Gampang karo gorin iki. Bahagia. Dan koyo peng janan. Ora kita reh bonsai kok ya Rem ya. Hah? Iya. Menungso mbok padane. Ya iso ngomongan gor karo aku tok. Lek ngundang aku ibu biasane. Ibu Pertiwi. Aku teko pondok ibu Mimi ngono. Mimi tenan. Tak gawake. Tak gawake banyu tajen ndek iki. Lah terus diombe apa? Terus apa ngono? Ya diombe to, Mas. Mulane saiki mlenture kaya ngene iki lak pergo banyu khusus banyu tajenku lho. Ketoke kaki yen ora nyijen nyusoni goren. Astagfirullah. Jaluke susu wedhus, Mas. Ki nek susu bendera, susu SGM kaya wong umume moh. Mencret. Mencret ki jaluke susu wedhus dicampuri betadin. Ki senengane. Lah Malah tombo luka kuwi. Yo diaturake malah garapi Lambungnya goreng. rada sakit lambung. Mbak Winong wonten. Tambal ban. Ya, oke. Monggo. Maka langsung kemawon jajos. Yuk, jadul. Aku iki tukang tambal ban, uripe sadalan.
dadi tukang tambal apa? Tambal ban. Tukang tambal ban. Oh, ban sepur. Udu Lah, banmu. Tak Tambal ban ki ya ban sepeda kuwi. Oh, iya. Dadine jaman rikala semono durung enek toko-toko sing istimewa kaya saiki wong tambal ban ki mlaku. ban apa sing medeni? Yo kabeh ban nek mrindis yo bakal medeni to. Enek. Ban sepur yo medeni. Enggak, Ban bis medeni. sing medeni enek neh. Apa? Banci. Omong banduson. Aku ndek petuk yo girap-girap ngono kok. Anu lho Mbak Eka karo Mas Gareng. Pripun? Menawi nembang lan ngaturne lelagon wonten laladan wates niku kudu ngati-ati. Pripun? Mriki niku daerah yang berbudaya. Nggih. Paguyuban karawitan menika kathah sanget mung gamelanipun nganti petang set. Ijin. Menika dipun bimbing, dipun bina sinau sareng-sareng kalian Bapak Susilo Budi. Lah, Alhamdulillah. Pak Kepala Sekolah. nggih Pak Guru. Sampun purna. Nggih. Wau sore ya wis tari-tarian. Nggih. Mula mujudake dadi tetenger ya, Le. Betul. Anu sepemas. Betul. Keluarga Ageng Wates jenengan kene, keluarga sing budaya, Betul. ora ninggalke marang seni tradisine. Leres. Tetep diuri-uri, lestari lan urip ana ing Wates kene. Amin amin ya robbal Lah men komplit Mbak niki panjenenganipun Bapak Susilo dipun aturi minggah wonten pepanggungan. Nggih. Ah nggih. Monggo jenengan ingkang ngaturi nggih. Bapak Susilo Pak Budi. Susilo Budi monggo jenengan paring dawuh Mbak Eka. Pak Susilo Nggih. menika mboten ngirangi raos hormat kula dumateng panjenengan katuran jumenengan tindak wonten ing pepanggungan Pak Susilo. Nggih. Dipun sepoti nggih. Nggih, pelok barang main Nggih. anu kersanipun sinom pelok barang nggih. Nggih. Tasih lenggah nggih Pak Susilo nggih. Kowe taksih to Pak Ah, Susilo. nggih. Monggo ketoprakan Mas. Yo. Nggih. Srepeke pelok barang. Duduk. Duduk. Nggih. Pangapunten ndherekaken wilujeng dalu mangayu bagya anggenipun sareng-sareng merti desa. Inggih Bapak Susilo. Leres Nggih. Pak Susilo. Nggih. Mas Gareng, Wonten dawuh. dangu mboten pangbian seger waras nggih. Amin ya robbal alamin Pak Sus. Mbak Ika nembe panggih sepinggah menika. Nggih pangestunipun Pak Susilo Alhamdulillah. nggih. Menika bedhaipun anu keranten ingkang sigrak sampun nggih, kula Nggih. ngaturaken ingkang alusan. Sing nom-noman wis diaturi, terus saiki sing sepuh-sepuh. Nggih Pak Nggih, Susilo. sepuh-sepuh. Mangkaaken Pak Sus. Nggih, Monggo. nggih sak kamat-kamat. Tole Udin iki ya Tole Udin. Nggih. Jajal kendangan oleh. Nah, Mas Udin menika adalah alumni Insya Allah Oktober wisuda sarjana seni wonten ing Karawitan Isi Surakarta, Surakarta. putra daerah dari Wates. Nggih. Lagi Ya. skripsi dengi. Aja ora sambung krung litak le, ora sambung krung ngadekno. termasuk satu-satunya mahasiswi yang dari Mahasiswa. mahasiswa yang dari isi loh Mas, dulur Nggih. Wates niku. Leres Aduh, kula wonten kileng wonten wingking kula menika sinden senior cukup kondang ya. Nggih, leres Pak Mbak Sus. Kesi Rahayu. Nggih. Wah, mboten napa-napa santen mawon nggih. Nggih. Nggih, mangke langsung double setunggal pupuh man Mas nggih. Oh, rangkep nggih. Kersane dundum wekdal. Nggih, leres Pak Sus. Nggih. Saged dipun wiwiti? Nggih. Monggo, Nggih, Bapak. Pak Sus. Nggih sugeng laras. Pak Camat, Pak Anggota Dewan, Pak Lurah sedaya ingkang sami rawuh. Nggih, sawetawis badhe ngaturaken Nggih. sinom pelok barang. Pak Susinom pelok barang, kowe dadi murid iso ngono kuwi. Wah, pelok barang toh. Iso. Blas. Sakit. Langsung butreng. Oh, bola niku nggih, nuwun sewu nggih Pak Sus nggih. Nggih. Jenengan rumiyin kan nggih ngasta wonten sekolah. Nggih. Nggih, niki elek-elek biyen aku ya mesti gaweku ngamen karo Pak Sus nggih. Ngamen teng Sortero. Nggih. Ngaten nggih. Golek berkat bareng. Golek berkat bareng. Nggih, nyuwun ngapunten Mak Cange mboten dedawa kandha menika nggih, sawetawis badhe Monggo ngaturaken. sasana wanci katur Bapak nggih.
mustikane jagat raya sawung kalih sawung wanta sing eling lawan pasarta sak solae milang ngoni asli wong Madura makan pusaka Wow, Eka. Ndak ajar. Pak Susilo seorang guru, seorang pendidik. Nggih. Gumunku siji. Piye? Neng latihan nembang ki neng endi? Nek guru ya mesti sinaune ning nggon. Lah niki lho sak blok orang- etan iki lho kanca yoga kabeh mlumpuk Kepala niki. sekolah. pinten grup Pak mriki Pak Mriki sekawan. lho kaya ngono kuwi kok Mas Sekawan Gareng grup. Mesti saking dalam sudah dipersiapkan materi apa sing bakal diaturke, mesti diparingke karo murid-murid. Makaten to Pak Sus. Cocok. Contohnya muridnya Mas Udin iki. Lho, kendangannya ya hebat. Nah. Jos. Mas Udin 08 berapa? Ya. Mesti to Eka ki mesti to. Kok menawa kok aku ya arek mlebu sanggare Pak Sus. Melu sinau ben iso kaya lah. Mak. Iya, wingi ngono kancane sing remuk. Ngapa ta? Lho kono genah duwe mbok gondol. Endi? Enak Blitar dhewe pikirane. Deng tak balekke mambu tak gowo. Monggo lajengaken Apa Pak ta? Sus. Apa? Alah yen kok tak WA. Monggo Pak Sus nun sewu enggak Pak Pak Sus. Sulestiaru roh pra sojo liringing mrepang wani lakate lan solate samira pae
Niki mau ke senggane wong Ponorogo ta suara. Sopi dipun wang bali sepeda malih. Lah niki. Mbak Suminten Suramanggala Semanten atur kawula nyuwun pangabuk. Iki jelas senggaan Ponorogo Suminten. nggih Teras. Ora kleru ning nganu ketoprak ya Mas ya. Suminten kae. Suminten stres. Dan Paksi krasna imbang ngono sangat luar biasa tepuk tangan kagem Pak Susilo Budi lan Mas Udin. Wah, nggih. Miroso mboten angger sinden saged pelok barang ngeten nggih Pak. Jenengan wah luar biasa elok sanget. Punten ki namung saged derek urun. Bentakipun menika minangkani para kadang ingkang sak mangke manggen wonten luar negeri. Wong ngaten. Nggih. Menika donatur saking keluargi kathah. Nggih. Lajeng nyuwun Pak Sus mengke sepados minggah panggung. Nggih. Wah, nggih nyatane ya sembodo temenan. namung nuruti pikajengipun kadang-kadang yang mengais rezeki di luar negeri. Siap. Nggih, nyuwun pangapunten, monggo salajengipun kalajeng. Nggih. matur Sembah nuwun nuwun. Pak Sus. Ora gur keluarga ageng wates kene. Sing mriksani keluarga ageng wates kene ning luar negeri yo akeh Luar bae. negeri Nggih. termasuk bersani ya donatur. Nggih. Iya, Terus saged monitor lumantar streaming. Kun Dunia. tadi channel. Nggih. Mumpung menika larasi tasik pelok barang, gandeng menika dalam rangka bersih desa, ngaturaken lelagon bersih desa. Nggih. Ugi saking Pak Lurah wau ngersakaken lagun gugur gunung ugi. Gugur gunung, yo. nggih. Nggih. Saged mangke dipun medley sekali bersih desa, yang kedua adalah gugur gunung. Mekaten. Untuk mendoakan warga masyarakat wonten ing wates mriki semoga tetap kompak, kondusif dan guyub rukun. Amin. Monggo dipun aturaken bersih desa rumiyin ya. Kur gugur gunung Mas ya. Monggo Bapak Kades munaji pamundhut panjenengan gugur gunung.